Mbak Webinya yang sudah perform. Baik hadirin semuanya, para penonton, para pengunjung Pan Turong Gulung yang baru saja hadir, saya ucapkan selamat datang, selamat malam. Marilah kita saksikan untuk tari jaranan sesi yang ketiga, masih banyak sampai nanti kira-kira jam 2. Baik hadirin semuanya, kita saksikan tari jaranan sesi yang ketiga dari Turonggo Ulung. Selamat menyaksikan. Rahayu sagung kumati amun wani seni tari dinarita wayanganing manungsa dharma anesta kegambaran mangsa mungsu asesanti rahayu sagung kumati Purwani seni tari dinarita wayanganing manungsa dharma anesta kegambaran mangsa mungsu ambabar seni budaya jagat gumelar seni tari dadya sarana sugata uga budaya memayu ayu kawana sing dupa kumelut ngening kantiasa ngapoke kawengku sagung jajahan nanging sanget angikiti sang resi paneka putra kang anjok saking wiyati majenge pramangana rindu mawur mangawuran kemarane makuru bangsa lir tetek adya putula wur panjriting Turonggo esti rekata ingkang buwaja lelayu sepin Swalane dinata saking
Regodo samyo tumbak ambek dewa samekta sampo terus maju mangsa maju mlampah saking satu papan panggon ketatu gumerlap ing karsa minum goleng ayogya saking regodo samyo tumbak ambek dewa samekta sampo terus maju mangsa maju mlampah saking satu papan panggon ketatu gumerlap ing karsa minum goleng ayogya
sayang wis kadung berjuang ati wis taman rasida kebo coba